Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asrofil khalqi jam'a wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri adhamati dzatika fi kulli waqtin wa hin amma ba'du. Saderenge nglajengaken pengaosan monggo sami-sami doa lakut ja'akum kalih ayat kursi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma syakur. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma syakur samawat. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma baina aydihim syakur samawat. Al-Fatihah. Ingkang kawula hormati para kiai, para masyayikh, wabil khusus Hadratus Syekh Harir Muhammad Salahuddin Al-Ayyubi, para hadirin ingkang rawuh. Monggo kita sami-sami kirim Fatihah damel. Simbah Yai Jalil, simbah Yai Takim. Al-Fatihah. Kawula matur teng mriki namung dalam rangka taat lan patuh kalih guru, mboten badhe ngajeni jenengan, mboten badhe ndhawuhi jenengan, kula namung ngestokake dawuhe kemawon. Alhamdulillah, ini kesempatan ingkang barokah kados ngenten niki kula panjenengan sedaya dikelempakaken kalih Allah taala. Kula teng mriki diutus ngomong, kula tak ngomong sak nyandak-nyandake. Keranten secara khusus kula mboten menyiapkan tema. Jadi bingung jane kula badhe ngomong napa niku bingung, makane kula tak ngomong sak ngomong-ngomonge kula. Nanging ingkang kawula ngertosi yang Islam punika kalih Allah taala diperintah supaya dados kawula ingkang optimal. Diperintah kali Allah taala, diperintah supaya dados kawula ingkang berfungsi pada semestinya. Dos pundi makhluk utawa kawula ingkang berfungsi pada semestinya. Geniku dawuh Imam Ghazali, wong Islam kuwi sing manfaat utawa sing optimal yaiku kudu duwe bathi loro, yaiku kudu duwe bekas loro. Bekas yang pertama nggih meniku manahe anteng.
Ciri khasnya tiang Islam niku nggadah bekas, nggadah bati, nggadah panen, manai anteng. Kenging nopo manai anteng? Keranten piyambake hanya berhubungan dengan Allah Ta'ala. Keranten nasi Allah Ta'ala, ala bidzikrillah tatmainul qulub. Hanya dengan cara mengingat-ingat Allah, menyebut-nyebut Allah, ati niku dados anteng. Lek umpami kula panjenengan sedaya ngoyo utawa ngeyel mencoba berhubungan dengan selain Allah Ta'ala, maka berpotensi manahe niki ora anteng. Ningali toko kok mboten cocok kalih karepe ati niku diarani tokone bangkrut. Ningali sawah kok ora cocok kalih karepe ati diarani sawahe gagal panen. Ningali anak kok mboten cocok kalih karepe ati diarani anake nakal. Niku sing bolak-balik kula aturaken teng pundi-pundi. Bahwasanya jikalau kita memaksa mencoba berhubungan dengan selain Allah Ta'ala, maka yang terjadi adalah gonjang-ganjing teng manah kula panjenengan sedaya. Niki lek teorine kados ngeten, kula lek pidato niku kok yo. Nggih sejatine kula kokon budal teng Semarang ora nyekel duit ya ora wani. Niki teori tok. Niki teori. Dadi wonten wong niku pelaku, wonten pengamat. Lek pelaku niku ya nglakoni, pengamat iki kados kula gur ngamati tok. Pecel kuwi piye? Pecel kuwi sing enek kulupe, enek ijo-ijoane, enek cambane, enek sambel kacang, diwehi lawuh ndok, diwehi sego iku jenenge pecel. Rasane piye ya mbah? Kira-kira tok niki. Makanya ini ngaji teori, bukan ngaji praktek. Kalau kita segera mungkin berhubungan dengan selain Allah Ta'ala, yang terjadi tenang. Ketoke ngene ketoke niki lek dawuh Imam Ghazali ngene ketoke. Delok sawahe, wong sawah iki titipane Gusti Allah, Cik. Tugasku mau ngramut. Tugasku mau ngrawat, lek ngono tak ramut, tak rawat sak mampuku. Urusan hasil ya urusane Gusti Allah. Wong anak iki titipane Gusti Allah, Cik. Tugasku mau didik. Tugasku mau bimbing, tak didik, tak bimbing sak mampuku. Soal hasil ya mbok kono urusane Gusti Allah. Lah niki hati yang berhubungan dengan Allah Ta'ala, maka yang terjadi tenang. Karena apa? Karena secara mendasar ikhtiar kula panjenengan sedaya tidak akan merubah catatan takdir. Niki rumusnya kados ngeten. Niki teorine lho nggih. Niki bolak-balik kula balen niku dikira kula wis nglakoni nggih dereng. Kula niki lek ora duwe duit ya ngelu kados jenengan niki nggih ngelu. Jadi padha ae niki padha-padha ngaji. Jadi niki selama kita berhubungan dengan Allah Ta'ala tok, kok ora enek liyane, kemungkinan besar atau bisa dipastikan kula panjenengan sedaya tenang. Mergo udan niku arep turun. Udan deres teng Tulungagung niki. Jenengan arep nangis udane ya tetep teko. Jenengan tinggal cengkreng godhok Indomie udane tetep teko. Tidak merubah apapun dan tidak juga bisa mengintervensi Allah Ta'ala. Ini jenengan arep numpak bis teko nguri melayu mengarep niku kira-kira nambah kecepatane bis napa ora? Mesti ora. Ikhtiar kita tidak merubah apapun. Lelek ngono ya aku tak tengok-tengok. Engko lek wayahe wareg aku ya wareg, kok wayahe sugih ora ngono. Engko lek wayahe takdire teko ya nggih. Bahwasanya setiap takdir pasti memunculkan perintah. Niku pastine teng mriku. Takdire duwe sawah berarti perintahe kongkon ngrumat sawah. Takdire duwe sekolahan berarti perintahnya kongkon ngeramut sekolahan. Bahwasanya setiap takdir pasti memunculkan perintah. Kenapa kita ikhtiar? Karena kita diperintah. Soal hasil ya urusannya Gusti Allah. Niki beda niki.
Perintah niku sing nglakoni awake dhewe, hasil sing ngerjakne Gusti Allah niki beda niki. Hanya hati yang berhubungan dengan Allah Ta'ala yang dipastikan hatinya tenang. Kalau kita mencoba berhubungan dengan selain Allah Ta'ala, maka yang terjadi adalah gonjang kanjing mana. Niki sing pertama. Batine wong Islam ya iku manahe anteng. Lah niki monggo digrayangi dhewe-dhewe kira-kira wis duwe bathi sing pertama napa dereng? Sebagai orang Islam. Bathi ingkang kaping kalih Imam Ghazali paring dawuh wong Islam kuwi lek wis iman marang Allah Ta'ala, tondo-tondone iman piye tondo-tondone iman manahe anteng, yaiku bathi sing nomor loro akhlakul karimah metu. Akhlakul karimah niku kados pripun nggih mboten ngertos kula. Nging sak ngertose kula tenggene Quran didhawuhaken. Ladzina yunfikuna fisyarra'i wa dharra, yaitu orang yang bersedia berbuat kebaikan, orang yang bersedia berinfak, entah itu tenaganya, entah itu hartanya, entah itu pemikirannya, fisyarra'i wa dharra, di dalam waktu yang sempit ataupun waktu yang lodang. Mbah kaya piye wae kahanane, lek enek wong njaluk tulung mesti tak tulung. Wal kadimin lan bisa ngempet. Apa al-ghaidha muring-muringe. Napa cukup ngelakoni apik tok mboten cekap. Kudu iso ngempet wal kadimin. Apa al-ghaidha egoise. Piye amrih bisa menciptakan kerukunan di dalam suatu keadaan dengan cara ngempet ego. Dengan cara ngempet karep. Wal kadimin lan bisa ngempet apa al-ghaidha muring-muringi. Napa cukup ngempet tok? Ngempet muring-muringi tok mboten cekap. Wal afina anin nas, dan bisa memaafkan kesalahan orang lain. Wal afina anin nas, dan bisa memahami satu sama lain bahwasanya kita ini manusia ditakdirkan oleh Allah Ta'ala panggonane salah. Tidak ada satupun manusia yang tidak mempunyai kesalahan kecuali Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Kita memaafkan orang lain karena kita memahami bahwasanya kita ini manusia dan selain kita adalah manusia juga. Lah lek pun medal tiga-tigane sing pertama gelem nglakoni apik kaya apa wae kahanane, sing nomor loro iso ngempet karepe ati, ngempet egone, ngempet muring-muringe, sing kaping 3 iso ngapura. Lek pun medal tiga-tigane dijamin kalih Allah Ta'ala. Wallah sak temene Gusti Allah yuhibbu demen kalih sinten al-muhsinin, orang yang berbuat kebaikan di luar kewajibannya. Diniki al-muhsinin niki sak pahame kula yaitu orang yang berbuat kebaikan di luar kewajibannya. Niki bathine tiyang Islam niku sing pertama manahe anteng, ingkang kaping kalih akhlakul karimah medal. Lah lek kula ngaca teng awake kula dhewe, kok kula ngrayangi awake kula dhewe kok koyoke urung metu to kali. Kula yahono yahene ya rumangsa dadi wong Islam, yahono yahene ya rumangsa dadi santri. Nging kok atine anteng kula kok koyoke ya ora sering gonjang-ganjing. Akhlakul karimah napa malih? Bagaimana cara kita supaya bisa menjadi kawula yang optimal? Yaitu dengan cara kita harus mengimani Allah Ta'ala. Ini kudu iman sih. Lek ora iman mboten saged. Iman kali Allah Ta'ala niku nopo persyaratannya, nopo unsure, nggih niku kula panjenengan sedaya harus cinta kepada Allah Ta'ala. Tiang kok sampun cinta marang Allah Ta'ala, maka mencintai seluruh apapun yang terlibat pada Allah Ta'ala. Mboten mungkin wong ngisir wong wedok gara-gara mripate tok terus diwehi mripate gelem niku mboten mungkin. Aku ngesir karo wong wedok iki. Ya cinta perintahe, ya cinta kawulane, ya cinta apapun yang dicintainya. Cinta kali wong wedok kok duwe anak niku mesti anak ya dicintai barang.
Punaan-punaan ini diketoke ngene niki teori wong kula dhewe urung rabi. Niki kalau kita menginginkan, kalau kita mengupayakan untuk mengimani Allah Ta'ala, kita harus mencintai Allah Ta'ala. Kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Kul dawa sira Muhammad sapa wong sing tresna marang aku Allah, wonge kongkon manut kowe ya Mat Muhammad. Lek wonge wis manut kowe banjur aku tresna ning dheweke. Niki jual beline utawa persyaratane kula panjenengan sedaya diharuskan untuk mencintai Allah Ta'ala lek pengen iman. Pripun carane mencintai Allah Ta'ala? Dengan cara mentaati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki kudu taat. Dawe ngoten kok sapa wonge sing tresna karo aku Allah, wonge kok manut kowe ya Mat Muhammad. Kita harus mencintai Allah Ta'ala dan kita harus mentaati. Lah niki perkawis malih, kula wau jagungan kalih yai moderator niki. Piye dhewe arep taat karo Kanjeng Nabi wong ora menangi zamane. Badhe taat lewat pundi? Kula tak olah belajar lewat kiai-kiai lah. Kula sing penting niki ngaji hadis, ngaji Quran cukup. Mboten cekap. Bukan cekap. Kalau kita ingin mentaati Kanjeng Nabi, kita harus taat kepada al ulama warasatul anbiya. Mentaati ulama sebagai bentuk kita mentaati Kanjeng Nabi. Lah niki perkara neh niki. Niki masalahne ulama sing piye wong sakniki ulama pating telecek. Kira-kira niku koyok kula ngeten ngaku ulama niku kira-kira ya rada dindelah kira-kira nih. Angger wis iso ngomong koyok ngene mbah wis nglakoni mbah urung mbah paham mbah ora pokoke wis iso ngomong ngene. Angger kula ngaku ulama ya cucup bolak-balik kira-kira. Lah niki ulama bagaimana? Ulama sing kriteria model piye yang bisa mengantarkan kita tumuju marang pada Kanjeng Nabi. Pertama